Sungai Jing lur. Sing jenenge traktor iki ya iki lur. Nah. Ini Samson lur. Samson lagi traktor lur ya. Awake dhewe bentot-bentot lur. Sawahe atas tenan lur ketiga di luku. Lur, ngasih jogring-jogring ya. Samsone lur. Mantep lur. Jenenge traktor ya iki lur. Masyaallah. Atas tenan tanahe ning Rembang iki tanahe atas tenan lur. Wonge keras-keras lur. Tanahe atas wonge keras-keras lur ya. Ning Rembang aja kaget karo wong Rembang lur ya. Iki lur tuh. Jenenge traktor ya ngene iki lur. Samson lagi traktor. Wis iki wis mlaku ning tonggo-tonggone lur lho. Wis kelupon kabeh. Dari sawah. Sawahe nyong iki lho. Sawahe nyong iki lho. Hari iki lho sawah nyong sing ora kelupon. Abot lur ketake gampang tapi abot tenan lho. Kita gampang tapi abot tenang. Sawahe geter kabeh. Banget atose sawahe tanahe ya. Banget atose. Iki lur, gambarane wong traktor yang niki lur. Wis perjuangan tenan. Lur Samsone lagi iku dahar enjing bar traktor terus dahar enjing lur dahar tak muluk kayak bego lur. Eh Samson deh Samson oke ngarem lur Yesus pokoknya mangane wani tenagane super lur Samson lur just pokoknya serano tandingannya tenan lor, ini Samsone gitu lah lor, awake lor, awake lor, tangane lor lum masuk lor tangane gedem lor ya deder wong musa wong 10 gitu lor Samsone lor sarapan sambel, iwak panggang mantep pokok. Just,